Aja turu sore kaki ana timalang jagat nyangking bokor kencang nane isine dongota tulang sandang kelawan pangan ya iku bagian ipun wong melek sabarna rimo aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Jaka mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegiwa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rambulan jenengi kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rambulan jenengi esuk tempe sorene dadi dele tresnamu mong abang lambe
aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ing jagak kebak tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno nek kono kae lho ya tanpa bantal tanpa kloso tabote ketaman asmara ya gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki wayah wengi nganti gagatrino catetan sak jroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garmo marga leren ning gubuk asmara lulus kangen kutan paupomo mung sliramu kang dadi telenging ati wis suwe anggonku nunggu nanging tansah ngleledho ngeling ana rikala jaman pungkur sliramu wis nate ngendika tetep tresno lair batin saiki basa bengi iso ndak apik jegluke lho ora mber tramisre menawa nek panas ngono kok menapa lha ora kowe iku alamboh tahan titanging wangi prana citra gantelaning ati yen tan weruh mring sliramu ati lumrah ora bisa turu krana mendhodho wong ayu ora beda
rasaning atiku yen takoni isi atiku umprang sanging kok kudu ketemu klapa muda saupama legana pring rasaku yen ora bisa nglakona kaya tarunotan hantu banyu aja sumalanging ati nganti rina tan genggang sarikmo prasaja mung munamuni ing brang wetan wis katon yuwang surya jroning suka kudu eling lan waspada tahan titanging wangi prana citra gantelaning ati yen tan weruh mring sliramu ati lumrah ora bisa turu ora mendhodho wong ayu ora beda rasaning atiku yen takon isi atiku lumprang sanging kok kudu ketemu klapa muda saupama legana mring rasaku yen ora bisa nglakona kaya tarunotan hantu banyu so ya aja sumalanging ngati nganti rina tan genggang sarikmo prasaja mung munamuni ing brang wetan wis katon yuwang surya
Nadyan wujud mumung peksi agawe talining bronto halus manis marah hati golek isi podang kuning ibu bunga irang saku nyanding bisa dadi tombo esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitranggon goleki ora krasa esuk awan tak sawang kekencangan tak rimis saka katungan sarwa moceng mangkone besok elakae tak bakal ati kejiwang liyan yen si podang antutut ati kepranan ora monggo atiku sarsaya londo tak salani
yang jangan tak ringeso kok ketuan sarong cek tak jaluk mbok aja ngecek padha kuning agawe pikir setireng tak sawang katon nangisi hati bunga yen lakon dadi ah ora bakal hati ke jiwa liyan si podang andutut ngambil anak ora mendung nganti kusang saya mlebu tak sana
si kowe ngebati wong liya urip tansah kaya ngene warkir ana warung nangis ati kuna longso udan tangis saben dina enak gawe laraning batinku hatiku dan hatiku atene wong tansah kesiksa ngipi apa ya le gumyak meneh mau aku keling jaman semono jaman apik maksudnya lho tajak loro lopo ning gone Karangjong nang akhir kok cidreng janji betul Pak Min nasib apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene omah ra ono tentreme hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gendeli tak tresnani mung tansah ngapusi nangis hatiku nelongso yen kelingan hatiku digawe lara nangis hatiku kaseksa ninggal aku ngeboti karo wong liya lila aku kudu lila kowe direbut wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kasiksa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku
budut ning iki. Kedirono aku. Heh. Hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora nyono mung tansah ngapusi nangis nangis hatiku nelongso yen kelingan hatiku digawe nangis nangis hatiku kasekso ninggal aku ngeboti karo wong liya lilo aku kudu lilo lilo kowe direbut wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling ati ku kasih so anjas moro hari mami Mas miraku lapar
aja leren yen jangkane durung teko tipe leleng manungsa yen kena coba gandes sak selain sekar pangkur kang lelah bungan kang kanggo urip Memang engkang tata krama yen kasti ngelmu iku kelakone kanthi laku silah wangkas tegese kasyanto sami ojo
tur angkara napa ujung jari balung rondone kalong apa ora gampang mengurip ning ngalam donya lunes gandes sak solamu pring garing cagak radio montang manting ditinggal bojo ya mas jangan mampre suka saking kang samyok miarsa wanita pakinarya labuh negara aweton trimo randuwe blonjo watone ra ditinggal ngomong Mas Lestari Widodonir Sambikala kasih gek sawetawis kaya kumbiang ngamulat sekar kepengen ngisep brengangan swara arom yaya manten kang lagi karon si geni romeneh prono marang kusuma ayu sedalutan bisa nendra renggang guru kumebyur pulut sayekti nyidam sarine kembang salpe 4 ini HP harga murah yang ngono kuwi enggone darpen to himpen kuda bengi kae kate kaya yen tenan-tenano katamu ning kono kae welo-welo
jur padha gembira tanggapku marang dheweke kate kaya jamane semono dasar debien yene pancen padha ngucapke prasetya puji maneh bareng milir nganti wega tangi mung tujune ora kuwatir yen ana sing ngerti jarene wong padha kandha mimpiniku kembangé wong turu nanging yen to gelem bloko mimpiniku bisa bikin rindu nyimpen kuda bengi kae kate kaya tenan-tenano ketamune kono kae welo-welo jur padha gembira tanggapku marang dheweke kate kaya jamane semono dasar dek biyen-biyene pancen padha ngucapke prasetya jiwane barang milir nganti wega tangi mung tujune ora kuwatir yen ana sing ngerti apa mau tanggal 12 iki kira surane aku mandes ya itu ya. Lah. Jarene wong padha kandha mimpiniku kembangé wong turu
wantu-wantu marang harap urip babang rengan susah tilang koni apa tega pun kakang hati kurang bisa lali kayak ibune
kaya lomba paduan suara gentenan mubeng. Alhamdulillah sampun kersa nderek dono sawantenipun.